Oh enggak. Yuk. Cengaran dah sampean jalur gunung. Anak gak pari gawe apa? Itulin tok Oh, aku. Ya beneran, Mbah, aku kok duwe kajatan apa nanggap sampean. Anak perlu apa ambek aku? Aku kate nanggap salone sampean, Mbah. Ya ana saranku akeh aku. Nduk omahe. Golek perlu gede sing tas sing cilik. Tak gudang ngono. Sampean jalur DP piro, Mbah? Nah, ngene ya tak genano. Nah, nek salon iku mereke iku macem-macem ana merek macan, ana merek kucing barang. Nah, nek sing mereke macem-macem, regane ya macem-macem. Iso ngladeni yuk. Iya yuk. Niki sampean iki gendeng ya, Mbah. Gak enak to sing merek sapi salone. Salon merek kewan to, Mbah. Aku ki nanggap kewan apa nanggap sampean? Ngene yuk, tak gelane salon sing penak, sing murah yuk. Sing penting ya ngene yuk. Penak-penak kok. Perkara kuwi gampang, Mbah. Sampeyan njaluk DP piro, penting salone sing jeleng ya. Ya wis, Mbah, aku pasrah karo sampean. Penting tak DP ya. DP ya. Ya wis. Tak gawe ya, sik ya. Ya, tak gawe sik. Yes. Tak siapne ya, sik ya. Nggih, nggih. Ya. Dengaran kok job-joban iki kok suwepi ya. Ndak ada sing ngejob apa piye iki? Oh no. Nganggur rap ning kene. Ngene iki kok sepi yo an. Celenganku entek. Gak ana job-joban. Nggih ngene iki. Oh, alah, oleh job-joban salon. Usah kayak order san dikai DP kok salon gak kena. Ya wakeh nang gudang kono ya an. Tak dandakne sik nang sutil ae. Ah, iki engko takone si Pali kare golek biduane iki sing gurung iki. Ah, gampang iki. Dekek sik, yang penting golek biduane sik. Nuwun. Monggo. Anak apa, Mbah? Anak perlu karo awakmu ya. Ya udah lu gosek lah anak perlu apa aku ki. Iya ya. Piye napa? Anak job-joban ya. Job-joban apa to, Mbah? Ya ngunduh jeruk, borongan ngunduh jeruk. Lah perasaane lho, aku ki artis, Mbah, kok kon udah jeruk lah ya lucu. Anggitke tak akan maten barang ya. Ya kagak yung kok karo aku wae. Aku iki oleh job-joban terus terang yo orkes maksudnya. Gelem apa ora gue? Yo gelem ya, Mbah, tanggal piro to? Yo gampang kok nek tanggale engko tak kei roh engko tak WA. Walah, ya wis ya. Siap ta, Mas? Siap. Ya wes ya, aku tak balik sih ya, ambek tak ngomongi arek-arek engko tak Wes, kedon kabari ya, Mbah. Yo. Wes, Mbah. Piye to ki? Ngene iki lho dorong. Apa nek iki? Nek masalah duit kok eling ae. Nah, awakmu nek ambek duit cepet tenanan ya. Lho ya kudu no. Ya. Aja tintakne sik. Ya wes. Ya wes, tak tinggal sik. Ya. Suwun ya, Mbah. Ya. Dualah. Iki mau Mbak Sita to. Ya Allah tak kira ada tunggale. Masalah dari kebiacut kene artis kondang padane karo bakul lobo ih. Iya to alah. Saya terima saya iki. Walah Mbah. Dandan-dandan sekesuk ket mangra mari-mari. Selak digawe. Malah repot kabeh iki nek kandang mari-mari kon kandang mari iki. Ter. Aku tolong ndak mikir sik ini. Iku kar-karan sik, tak perlu iki. Kena opo neh? Sitok iku barang kok benakno kabeh. Iku kere-kere. Iki aku ono perlu nih, katene job-joban iki. Kena opo? Ora iso muni iki mang tompokan gak tontokan ta lah. Lah apane gak iso muni? Ya mbuh apane iki mang. Kowe iki wis kulino ngresek ki wong ae. Iki ala Nek wong job-joban kandang gawe mesti aku untuk bingung iki. Halunku akeh yo tapi iki ora kena iki mang tak kata coba. Mepet ini.
Untuk cek. Tinggal sik iku iki lho, nggon aku sik iki lho. Ki anak Apa nih? tak upahi kok gelane tenanan kok. Kowe iki seneng kamu iki wis ngurusi wong tok ket biyen wis kulino kowe iki. Ana wong tandang gawe repot malah ngerusui ae seneng kamu. Ora perlu wae iki tak gawe wis gampang ku tinggal sik ta. Iki mben iki ala job-joban iki. Ala job-joban iku gampang iki. Ojo iku sik iki lho, iki meneh iki ora perlu iki. Ana job-joban wong iki. Ngeresek aku malah tak soder cangkemmu kowe engko. Dene butrek-butrek benane iki ket mangurung mari kok. Nah, cepet iki lho, nang ngono sik iki lho. Ki, aja dienokno sik iki lho, nah marekno iki lho. Iku keri-keri ae. Sirak meneh iki sirak anu iku. Buka ket mang gua plek ya bang aja nih. Aduh, gatel. Oh gara-gara awakmu ngene malah kowe nyanyi-nyanyi piye karepmu? Lah kok apa kowe guyu aku? Awakmu iki ngrai. Lah wong raimu dhewe ya iri kok. Kocok kowe.